Ndak aku wis kadung demen iki. Ya. Ayo le Mas Utut. Bos. Nek arep wonge telu. Mula sliramu wis tak aturi. Aturi apa? Golek bojo sing tresna welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora murung saiki wis dadi randha. Global apa? Kabeh iku ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sago ngenteni. Kowe lan aku ora kena prawane tak enteni randane. Yo nyono sampean sabar ngenteni. He jane tresnaku tulus mensuci. Sing maksud sing gedhe pangapurane. Andong tresno bebojoan sawase. Yo Yesus, Kade 2000. Yen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresna welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora wurung saiki wis dadi randha. Jebul kaya ngono. Hey, hey. Kabeh iku ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sago ngenteni. Ora kena prawane tak enteni randane. Handong tresno berjodohan salawase. Aku tresno berjodohan salawase.